naluri budaya Jawa campur sari kang endah dipeni seni engkang adiluhung sukoning prakawula wasama Rido sadarung asung libur mring sutresna mugi Gusti nyijabahi. Mingkar mingkureng
jumeneng sesarengan kanca-kanca. Jo nyambut gawe. Dasare kopine panas, Pak D, kali serupat seruput, kali ngerokok, pah, poh, pah, poh. Thank you.
mboten iku biasane. Alih pahpoh-pahpoh. Mbakune mboten cocok niku. Gonge kaya bas ya. Ah iya. Tak kira lek caleng. Lek sinten? Cak caplek lho. Caki. Sae ta? Sae mboten kok. Sae nggih. Jemblenggur nggih. Gonggongane jembenggur. Menika gong Jogja, dadi cekak. Mangga, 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 mangga. Mboten seret. Nggih. Dibanyoni sik. Ombe. Ombe. Aja disut Mas bagian kuwi mau. Thank you.
pakani bopo nggih. Pakanane napa menika? Nek manuk iki pakanane apa to, Mas Teguh? Jiwawut ya, jiwawut. Nggih uler ya saged. Ndok. Kanton manuke menika. Ndok. Jiwawut kuwi ki anu ki lho, Mas. Tebonnya lho. Nah, nggih. Pakan hata pakan ono. Manu
itu ben ngine
dasare awan-awan panas-panas ngantene dulang-dulangan. Wah, jan wis tenan. Nikmat. Gur marai pengin. Sini mesra juga sini enggak kalah mesra kok. Oh. Lanjut, Mbak Maya. Datan kinggang sak rampot among ato caket ing ati hari ini dunia milik mereka berdua, Mas. Iya, padha karo awake dhewe. Begitu kah? Yen cedhak tansah mulat sita pindo mimi lan mintuno ayo bareng nimas anetepi wajib sido asepe kami pun dik mandang monggo. Aku kang setia satu wit biyen nganti saiki dari awakmu ki yo mbuh ndam. Saya mempluh. Mokianto Abukas berkait
alon-alon matane kelakon ya Mas. Enak iki saking enak menikmati. Ya. Wong Taruna Krida niku. Suatu penghormatan ya Mas nek awake dhewe entuk napa Mas? Kepercayaan untuk bisa menghibur nggih. Ane wis pokoke ora kaya Taruna ngene lah Mas. Iso komplit kaya ngene iki Mas. Kandhane mbuh. Piye to? Dipertahankan pokoknya. Pak Dito buah dahare sampai anu, dicepet-cepet nih gak nembang. Oh, apa kata? Oh, kata entah. Biasanya kata entah deh. Angge. Raja dan Ratu Sehari. Iya bener, Nduk. Mulai gojekan wae ta.
Misa saja arep mundut Bye.
tukang kibut iso ngenteni kanca-kancane lho iki.
Saben bengi nyawang konang. Yo anak dayoh teko ana. Orang gawa bubur ya, biasa aku kangen karo bubure. Nggih mengke dibungkuske ngate ibuke. Yen memajang mbok rada rene as. Mung karo jano jenengan kono Pak Pak Muji mriki. Kembang wae weta panas udan yo mboten mani kula nek mepet. Panas udan aling-aling caping gunung ojo ngledeki wae to. Saya lho bapak ini ki pemanasan ini. Nadian wadon sarbi lana. Inu kula rin apa bapak? Kula sing buka.
zaman perjawa cireki Jogja. Oh, Jogja. Orang halus ini. Orang halus siapa? Ngayok Jakarta nggih, Pak. Ngayok Jakarta nggih. Kula Cilacap, Pak. Oh, Cilacap. Tangga nggih, Pak. Luar biasa. Nggih, tanggane dewek Jogja tanggane Cilacap. Tanggane dewek. Paling-paling sedino. Tangga to. Seger bisa. Iya. Nonton apa yang kayak gini?
lagi nih apa Mas Cip? Alhamdulillah. Monggo Mas. Sing ngersake karo Joyo. Monggo Mas. Ayo ayo ayo. Ebi. Panitia. Sing duwe lagu. Sing kagungan lagu ayo. Ora wani ngene, Kang. Ora wani ngene, ana satpame. Melas. Jaluk digendong. Alajan jaluk gendong. Jaluk gendong, Mbok. Gendong ngarep apa mburi? Numpak becak rodane miring ayan penak engko miring. Panitia ini,